Ndi to yang nomormu? Tak simpen nih. Nggih, kangge Pak Dewi Jamu Dua Putri. Pak Polo Sarbianto Lampean. Nggih. Ibu Sapia. Nah, Ibu Sapia, Pak penonton. Mas Nyari. Mugi banti ini delogo Mas. Gae, jandung. Ngupati Tumbale Praja ora ngerti yen arep diapusi sida paksa duka yayasinimpi ora atrata Sri Tanjung dipateni ana kete ya jandane kok wangi mratandake yen Sri Tanjung pancen suci ana banyu jandane Sunday.